Wela dalah sapa iki? Oh iki kodhok iki yo. Aja nganti keri yo. Yo. Welah Mas Anggara CS katuraken monggo tumuju wonten sasana langan peksan. Yo, aja nganti keri yo. Ngantru yo. Loh lah. Sapa kuwi Kutring? Apa sama semeng? Mang Ayu bagi Kang Jamin. Aja nganti keri yo ngene Pak Suwanto yo. Lo lah. Wela dalah sapa kledang-kledang rombongane Anggara ke. Ayo aja nganti keri ngene Pak Suwanto. Kantru. Lo wes bengi-bengi bagi wong. Gending apa? Alah iya. Nek iso 6,5 Rujita rek gawe-gawe 6 gending ya apa lah. Nah, oga lah kalau 4 gending tak tambahi wis 3 gending kok 4 gending. Lah kalau wonge dadah dikaturaken monggo sing pantes ngono wis jam iki. Gendingin apa Mas? Apa yang? Ninggal katresnan mandhapipun. Ninggal katresnan perawan Kalimantan dados 3 gending. Monggo.
tansah kelingan Prawanayu Kalimantan bantal guling tak sayang-sayang rasane kaya wong edanan sempedak mas kudu nongko biyen cedak rawani kondo ning apa sliramu lunga ninggal mulai ra kondo-kondo saben dina aku ngalamun ngomong atiku bingung jane tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung wangi-wangi banyune saturun tak rewangi adus kungkung tresnaku ra bakal malum tak anteni yen kang mas purun tresno wengi tansah kelingan prawan ayu Kalimantan bantal guling tak sayang-sayang rasane kaya wong edanan sempedak mas kudu nongko yen cedak rawani kondo ning apa sliramu tega ninggal mulai ra kondo-kondo saben dina aku ngalamun tekan omah atiku bingung jane tresno rawani nembung rasane kaya wong linglung wangi-wangi banyune satu tak rewangi adus kungkung tresnaku ra bakal langgeng tanteni yen kang mas purun Halo. Perahu layar madhepe pamitan.
cek bali wae kene esok-esok tumandang nyambut gawe lila nono pamit mulih pancen abot jroning ati tak tresnani kados pundi yen kawula sadarma nglampahi mung sakmene atur puji karya raharja sapung goreng aja lali asring kirim warta jadi terakhir ki ya iman benjang dika digawe kuciwa sembah nuwun ngaturaken kunjuk saking para Kang Pak Suwanto mekaten ingkang ngaturaken mbok menawi kirang langkung nyuwun kung samutur patri pangeran cekap sugeng kondur sugeng pangen masakan rahayu sami ingkang pinanggih wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.